Sik kelingan nembang putut manggung ngono sik kelingan kan. Ah, tak duwetne karo mbokmu saiki. Coba kaya apa lek Bukesi wis kulino nganggungne kutut. Nah, lek sampean kira-kira bingung ora yen kon nganggungke kutut. Nah, nggih. Coba nggih. Wiwit saking Bukesi langkung rumiyin nggo Bu. Ayo. Cara wong lunga anakmu wedok golekno dalan dhisik. Nah, kuwi. Alah Pakmu. Lah aku ki lho wis tuwek. Wis poel lho. Mbok sing enom bae. Loh, sampean ra ngerti. Cara wong kurban kae sapi utawa wedhus sing digoleki mesti sing kang sampun po. Lho, mergo poel niku daginge Lho, niku. Mula wiwit dina iki kondange Bukesi diberi nama yaitu Sinden Poel. Layak. Kuwatir Bukesi. Layak ya aku wis poel iki lho. Iki daging akeh iki lho. Ayo. Bareng dadi piye lho panganane pancen ning tarup bendina ki mesti daging terus. Tur Bukesi iki panganan apa-apa masuk watone ora padas. Ayo. Saestu Pak Dalang. Saya teng Madiun niki jan kaya keluarga. Priyayi Madiun mriki ngertos napa ingkang dados kesenengan kula mak-eman niku. Inggih menika sego pecel. Mesti metu pecel, peyek, engko enek serundenge, enek kuwi apa jenenge kuwi tempe-tempe. Wah, kuwi tenan lek kung mangan jan lahap, mesti aku entek 2 piring. Saya sesuk ora percaya ibu-ibu kae ning mburi. Esuk ngono mulih tanggapan mobilku kebak peyek sambel. Lek ora percaya sesuk deloken. Luar biasa. Tur peyek mriki sing beda ki lho. Napa Bu? Kacange sing ireng jenenge napa Bu? Delene ireng. Niku entene nggih teng Madiun. Kula nggumun. Wis to enak kaya apa kok mesti ana irenge. Nggumun kula niku nggih. Peyek niku lho Bu, peyek niku lho. Lek teng liyane kan peyek kacang, peyek liyane. Lek teng mriki kan dele ireng. Lha sing marai nikmat niku upamane peyek enak kaya apa ora ana irenge, mboten nikmat. Nggih. Niku saestu nggih. Lah. Niku memang ciri khas piyayi Madiun ya peyek, kuwi serundeng, wah akeh pokoke. Jos pokoke. Ya Bu, Bu kasih ya. Ayo. Kabare Mas Gareng. Pek. Sehat. Hat. Kok kaya wong gelo iki ngopo? Sok nek ra iki kudu dilumpukne evaluasi ini. Ora ngono kuwi, dosen kaya ngono nyuwukne srepek kok ngawut ora senengane. Ngerti aku saya gugup aku ngono, asam lambung lho aku. Sorry wong jenenge mangan ngangge kecer. Kecermu kakean kok kowe senengane. Ngono kuwi anggere. Sego dientekne, apa-apa dientekne. Anggere dikerekne mesti peyek sing enek irenge. Lah wis seneng. Ayo niku klangenan ngapunten. Ah iya wis luar biasa apik kaya ngono. Ora montra-montra madangkar kaya Abdi Solo e. Ayo nggih. Luar biasa nggih. Monggo neh Bu Kesi. No.
nek Kutut manggung nyetel radio jam 12 awan kae ceklik ndelalah ning teras ngarep omah kae ndelalah mulih ka sawah ya to radione iki batune anyar Kutut manggung ngumandang cepakane wedang kopi kentel gedang goreng anget karo tahu sak lomboke bar kuwi nyanding bojo nah terus tukang kredit teko ngrongos kowe ora aja digandengne kuwi ya nduk Ken coba kaya apa Ken coba cilikane mbiyen ya nembangi ya Kutut manggung ngene iki kok ya coba wis sakmene iki kira-kira sik kelingan kok ora ya Ken ning plang Kendung mbiyen ya kerep ya nduk sampean nyinden bareng karo ibumu Sukesi Rahayu mbiyen jaman mbiyen. Oh nggih Pak. Heeh, nalika isih cilik ya sampean. Nggih, ketingali. Nggih ta Bu? Iya nduk kerep jaman cilikmu mbiyen sik umbel-umbelen. Niku nderekne sinten? Bapak Yoyo, awakmu lemu, wetengmu blegendong ngono kae. Terus ngompol pipis ning anu sing resiki ya ibu, aku jek eling nang Nganjuk kae lho Ken. Nang Dungombo ya. Ning Kedungombo. Oh lali kowe menti. Masa nganti ngompol Bu? Iya. Cek cilik kok. Asline sing ngompol dudu kowe ning mbokmu kowe. Heeh. Nek lek sing umbel-umbelen asli awakmu kelingan. Piye nduk kabare ngono suwentrup ngono iki. Sae Pak, kelas piro kelas kalih SD suwentrup ngono iki. Akhire kowe nembang ora krasa ta meler-meler ngene iki terus kok tarik munggahne serut munggahne. Bar kuwi gandeng kowe anyel apa piye kok swebul akhire mak plembung ngono kuwi. Bapak sing blejone dor ngono kuwi. Nah kok ya plembungan. Syukur sik kelingan karo wong tuwa. Yo. Terus nduk. No. Anggeng Dados nuwun sewu Pak Hariwur ingkang ngempul ingkang ngegong menika Mas Lukis niku nggih keluarga PSHT menika. Niki mboten nate kula umuk-umukaken nggih. Saniki ngenong niku ngulah ngalih ngoten niku. Mergo yen ngempul dheke wah iki ora iso tampil lah ora ketok apa-apa. Ngenong. Golek ngenong ora disusting pindah ning ngendi neh ngono kuwi. Ayo. Luar biasa. Iya, PSHT. Iya, ngono kuwi. Pencak pinter. Mas Lukis iki temenanan. Lukis. So ae yang pas tanggal 31. Wah, ngono kuwi. Dheweke ora nganggo tayet. Ha iya. Ngudeke bar jareke jero blas ra apa-apa. Nganti mak gluntang-gluntang. Ayo. Nggih. Oper Bukesi, yuk coba iki sinden kondak era 90-an. Zaman sidi-sidi Ki Anom Surata. Lek niken kan era Ki Anom Cahya Kuntadi. Aja sia-sia kaya ngono ki karo aku. Elingono mbiyen ketok apa saiki ketok apa. Jaman nom-nomanku mbiyen sepadha niken ngono ki aku ya kaya niken ngono kuwi ning endi kondang. Mbok eling nalika aku nyindeni Mbah Anom Surata mbok susul ning Ponorogo. Hayo. Ora gelem mulih ta? Ngene mbok ngelingi ra sia-sia karo aku ngono lho, Pak. Nek niku fakta niku Pak Bu Estu, kula susul. Ora ning Ponorogo tok, sing nganti rampung malah teng Tulungagung Bu Gesi. Sampeyan tak susul ning Tulungagung biasane bintang tamu kaya niken. Bar gara-gara lak mesti mandhap to.
ngerti kula nusul ngoten niku dhek nganti sak rampunge wayangan lungguh teng mriki. Gara-gara seorang Cahya Kuntadi ini bintang tamu nganti tancep kayon nganti jam 4. Nggih. Lho, ngono ki lho. Teni mangke lek nganti niken nganti jam 4 isuk nganti rampung ora medun. Berarti karo panitiane rung dilunasi. Oh, kene tanggung jawab kok le. Ya nggih. Monggo Bu. Kembuluk. Kembuluk. Luk Jim. Ayo, lek Pak Anom kae mangun kae. Kempul ngun ngono kae. Melih, oke sih, tanduk kaya biasane, yuk. Aja ngono to, ngelingi sing ora-ora wae lho. Lek kok manggung biasane ya pindho to. Hur kecekung pindho to. Sampeyan ketok ae ya ping pindho senengane. Ki apa to kok do guyu ki? Kaya ngerti-ngerti ya wae. Ibumu omongane kaya ngono. Monggo bapak wis alim kaya ngono. Ibumu asosiasine ngendi kaya ngono. Nduk, mulane tak weling nduk. Dadi bojone dalang abot sanggane niken. Tenan ya kaya ibu ngene iki lho. Ibu ki lek ya atine ora jembar, kesabarane iki gedhe tenan wis gegiri sati dadi bojone dalang kuwi ken. Lah ngoten Bapak wau sanjange anu mboten pengen dadi bojone bupati, bojone dalang ngoten ta Bapak wau anu. Lah iya. Padahal nggih mboten lho, kula nggih mboten sekalih dalang kok. Alah kowe aja silako batinmu. Aku atimu iso tak waca kok kene. Wis to, nadyan kowe golek kaya apa, mbalike tetep dalang kowe iki. Wis to. Aku bedhekane wani kok. Totoan apa piye? Lah saniki sing kula kenali dalang nggih anu lho Pak, pun sepuh-sepuh lho ya Pak. Sing Loh. nom-nom ya langka lho Pak. Sing sepuh ini malah gampang keroki bobok dheke malah. Enak ngono kuwi. Wis to nyandi paramu. Wis to mbok sapa aku ora ngerti ning yo tak titeni ae. Engko akhire lah dalang to. Lah ngono kuwi. Totoan piye? Len klusermu kae. Totoan karo trukku, Son. Ayo. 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 Ayo, Bukesi. Ayo. Kamu lah Sayu? Ya. Kang. Kemas Mas Bayu. Kang. Iya. Ya kan, ya ngene iki. Tawa kan, ayo. Mangga. Lek mbokmu mesti embe. Pengalamane sing embe. Krupuke Pak. Oh krupuke, heeh. Kudu krupuk payek. Oh nggih. Tengahe ana irenge. Ayo. Awas yo sio karo aku sesuk tekan omah gak tak paringi lho sampean. Paringi lawang. Ah, kari lawang ya kan ya. Pinter ya nih kan ya. Ngono kuwi. Pinter. Mangga. Iki apa gelammu sing cilik kok ana hurufe C? A Pak. C kuwi genah ngene nok. A niki Pak. Iki lho siki. Lagi A niku Pak. C alah Cahya Kuntadi to asine kuwi. Eh. Nah, genah kuwi enek payeke nok. Ah, ayo apa, Nduk? A nggih Aikner. Hah? Aikner. Aikner ya. Iya itu apa nama merek Pak. Kamu? Abar. Wong merek larang kok abar ae. Kamu ketahuan pacaran lagi. Endah. Dok, A ada dua kemungkinan. 2A. A ya Akbar ya Ardi. Sing bener ya Panggah Cahya Kuntadi niku wales. Kenapa? Iya wis cocok nduk wis PN bapakmu ya PN ono nduk tenan. Nggih to Bu nggih. Sok nggih bakale nggih ngoten niku lek pun sepuh-sepuh bapak sing ngopeni ya panggah anak-anak. Nah, bener nduk. Sapa sing sepuh? Jenengan to Lah Pak? aku sok umur 70 tetep ngene iki kok rumangsamu piye? Ha mbok totoan.
Tetan piye len klusermu karo terku? Ayo. Ya. Ayo, aku tetep gagak ngene iki. Amin, Pak. Mak. Amin. Doaku ya tetep ngono, Pak. Sampai sok sampean umur 100 sih sampean tetep dalang, Pak. Aja lek kuwi kakean kuwi, kakean. Satu aku kemasa kandane Kang Sekar Gadong. Lawan kembang-kembang aku terno nguyuh. Moh, 100 barang sing dalang. Ngruwat ra apa-apa. Desane lali. Sindene mungkin nggih pangkah Mbak Tuti. Hah? Sindene nggih tetep Mbak Tuti. Ora, lek aku umur 100 sih aku ngobrol karo Birgita karo Weno. Piye kabare Suwargi Tuti kae piro? Lah 100 lho ajakmu. Kuwi arep ngopo, Jal? Lek mbahku kuwi karo siji to. Kuwi meh 100. Tenan meh. Lah nggih niku to, Pak, diturun nggih amin. Heeh. Heeh. Wis kowe engko ya tak dongake kowe ya awet sehat, awet enom. Amin. Dadi umurmu nganti sak akeh-akehe wong sak donya ki. Kula sak cukupe mawon, Pak. Jarku wong sak donya entek wis urip dhewe lho kan. Ayo. Ya moh, Pak. Sing ngedusi sapa? Aku tak urip neh kok adusi kowe. Nakal. Yo, monggo. Mangga Hihi niki, Pak. Ngono. Nggih. Hihi ngono. Ya monggo ora. Oh hihi ho tegese iki cengkoke. Mangga Niken wah tenan mesti. Paling kita sudah HTS-an ya, Pak. HTS apa? Hubungan tanpa status. Sayangnya bapakmu lahirnya kemruputen. Paling kita sudah bestian itu, Pak. Ya pasti kita kemana-mana berdua ya kan ya. Iya Pak. Angger aku halo Niken mesti langsung kok idoni raiku. Ora nggih. Walik. Ayo ya anu ya. Terus ya kan nggih. Danget gentos suasana oper Mbak Sundari ya Mbak. Ya. Para mitraku. Ayo nggih. Para mitra. Nene. Kang Mi. Nalia. Ngeten Mbak Lia. Sugeng lenggahipun Bapak Bupati. Ya. Sugeng lenggahipun Bapak Bupati. Yo, wah Pak Bupati langsung astane mlebu ning sak. Njuko sapu tangan. Keringetan enggak ya? Nggih. Tarik, lanjutkan Mbak Lia. Yuk. Legahe, nggih, monggo. Ya. Wengi
aja kalah karo sing mirsani. Sing mirsani semangat kok sing ngrawit sing nyinden ya kudu semangat. Yuk, Kakung. Yuk, kabeh sinden. Ulangi. 1 2 3. Jan, suarane kaya peyek. Ayo. Ayo sing ana irenge. Ayo. Jajal tak lempar ning penonton piyayi kene piyayi budaya. Sing yuk sinden kabeh, sing yuk kabeh penonton sak lapangan. Nggih. Kersa nggih Pak Bu ya? Setuju? Sing kersa kula dongake tambah kathah rezekine. Yuk sinden yuk penonton. Ciro lu. Iya. Masya Allah. Ben ora gosong diwalik. Sing yuk para penonton sak lapangan, sing yuk sindenipun. Siap nggih? Nggih. Ciro lu. Wah, tepuk tangan untuk penonton semuanya luar biasa. Piyayi budaya kaya ngene apike. Masyarakat Wates Ben Agung jos luar biasa nyeni. Ayo. Pak Lurah ya jos. Ayo. Mung Pak Mudine lek sing nyang dalang kaya nyang Lombok. Ayo. Kembali Mbak Niken Suwarti anu. Niken Salindri. Aja nesu ngono nesu. Jane Suwarti ki sapa to, Pak? Hah? Suwarti. Lho ku sinden Pak Bupati, setiap hari jadi kok Bu Niken Suwarti ora enek udan deres. Oh, piye to? Nggih, ngono kuwi. Apik. Karo awakmu yo irip-iripan regane wisan saiki. Iya. Nggih. Oh, daleme bener saradan kuwi. Heeh. Jos ya. Nggih. Nana. Niki ulang tahunnya Pak Lurah Alek. Kutute Pak Alek, ngene ya. Oh, ngaten. Ya, coba nggih. Oh, hari ini ulang tahunnya Pak Alek. Agustus iki. Oh, itu harus kutut, Pak. Hah? Enggak berganti manu Pak, enggak ngene Pak. Ora, kutut ki ya manuk, ora apa-apa. Oh iya, kan sama. Enggak apa-apa. Tapi alangkah baiknya kutut aja ya, Pak. Kowe iki ditutne mulah malih. Kutut apa manuk? Ya ndak penak ya manu Pak Alek ngono tak pikir-pikir. Imajine manu Pak Alek. Ayo. Lek kan aku bayangne to Pak, oh kutut iki padha karo manuk lek tapi lek dibasane manuke Pak Alek kan ya ndak penak to. Enggak sopan ya? Enggak sopan. Nek kutut luwih sopan. Iya, sopan. Sampeyan manuk kutut wis tau ngerti? Dereng. Durung tau. Ngertimu manuk apa? Niku, manuk sing biasane enten wong sing meninggal niku manuk gagak. Oh gagak. Ya, itu saya tahu. Iya. Manuk apa sing taat nggen agama? Gak tahu. Apa Pak? Manuk Sriti? Tuh, emprit kaji. Ayo. Anaknya siji. Apa Pak? Manuk gereja. Nah, kuwi taat ning agama. Oh, enten niku Pak. Ana manuk apa sing betah ning banyu? Manuk apa sing betah? Betul. Ngerti aku Pak. Wis nembang ngomongane manuk ngajari. Aku ngerti ya Pak. Apa? Manuke kodhok. Heh? Manuke kodhok. Lah kowe nek ngerti lek manuke senengane kumpul karo kodhok. Hah? Lah kan kodhok ini kan enten sing lanang enek sing wedok, Pak. Oh iya. Apik. Ya Pak. Gandengane manuk karo kodhok. Ayo. Manuk karo kodhok mangan peyek. Ayo. Ya, kutute wae enak. Ya, kutute. Kutute kodhok. Anu. Pak Lurah, Pak Alek ya. Kutute Pak Alek. Alah omben.
ora mungkin kompake kaya ngene. Ae jos temenanan nggih. Bu Kesi, ayo makani. Iya, Nduk, tak dudoi. Manuk apa mang sih betah ning banyu? Manuke wong golek wedi ya lho. Berarti cilik malah diterangne. Wong golek wedi niku mesti betah manuk. Iya ta, Bu? Ayo doyak wis. Jawab tanggung Lah jawab. nyapa Pak wong butuhe golek wedi kok malah nggawa peliharaan manuk. Lah mergo sing golek wedi senengane manuk. Mergo lek ditinggalne omah dicolong maling. Dhek golek wedi tetep didelepne akhire ora ngono. Kocapo nduk bareng kuwi manuk didelep ning wedi-wedi to. Ngen banyu to. Bareng dientas dadi apa ngerti ora kowe? Napa, Pak? Manuke dadi peyek ngerti. Masa lho, Pak. Berarti peyek manuk. Peyek manuk. Ayo peyek manuk. Ayo. Nggih. Yo buka sih yo. Ayo coba. Lah, ngilang gitu. Hei. Iya. Ah sing duwe manuk iki rumoso duwe manuk iki omong wae. Ya Bu, mangan Bu. Pakan Kondur Mbak. Mbak. Minir. Hatta Iki malah tekan dindi. Niken mau wis ape lho, putute Pak Alek lha kok manuke dalange piye maksude cendak-cendak piye? Anane ya gur semene iki. Ayo. Kok ijalne apa piye? Ayo. Pancen manuk yang golek wedi ngono kuwi kok. Ayo. Ayo. Maksude apa? Ayo. Bu Kesi, maksude apa? Loh, sampean lak ingon-ingon manuk kae to ning ngarepan kae manuk drekuku apa manuk kae? Ya genah wis tak gecek tak pateni no. Ayo, sing ndi neh manuk sing ndi? Kae lho, lare malah cendhek to, gara-garane mbok potong angger esuk mbok lus-lus terus mbok guntingi kan lare malah cendhek ngono lho. Ora iso aku ora tau ngelus-ngelus manuk. Sing ngelus-ngelus genah kowe no. Mboten teng griya kula gadah setunggal Bu Putut niku saestu. Anggere lawange mengono ucul tekan dindi. Mboten kula goleki, ning let seminggu mesti mulih-melih ngoten niku. Ayo ngono. Sing apik iso ngelokke manuke dialange. Ya wis diganti. Manuke dialange cilik. Oh, Ata iki pelecehan neh iki. piye to salah meneh. Ngene salah ngono Kudune salah. ra ngono kata-katane lho. Pripun? Manuke dalange berwibawa ngono lho. Ngono. Kok enek manuk berwibawa. Ya wis ganti. Manuke dialange blenduk. Dintep tawon kok pas ana kae. Niki wae sing ngene Mbak Tuti lho Pak Dalang. Aja manut tutik racun manut ora. Karepmu wis manut sapa? Wis. Engko aja diseding lho aku nembang. Lanjut. Aja diindek ya. Aja ngono kuwi mesakne niken iki mikir lho cah iki domongne apa bingung dek iki. Oh to ora ngerti to kan. Masalah ngono kuwi. Dilungkas dek ya paham. Kan wis bar sweet 17 anakku nikah ini bar 17 tahun ke atas ya Nduk. Wis duwe KTP, dadi putri remaja dewasa saiki Cahayu. Awakmu ki rupane mencorong ayu. Ibaratke no wowoane awakmu gedang, Nduk. Akeh codot-codot sing pengen ngowok-ngowok brongsonge gedang kuwi mau.
Lagi codote lagi nyedek iki lho codote. Ning kula nggih anu lho Bu. Kaya blenduk bareng. Lah ya ora masuk akal ya kan manuk blenduk ora. Wik manuke kembung. Ayo. Masuk angin, Pak. Masuk angin. Berarti pakane ora. Mula lek ngono dadi keroki. Ayo. Lah ya to, Nduk. Mulane awakmu lek sering kumpul karo Ibu Kesi ning kene iki, bapakmu seneng, kanca-kancane seneng ya An. Aku ya seneng lek awakmu sering kumpul wayangan karo bapak ngene iki. Ben entuk pengalaman sing luwih ngono lho, Nduk Cahayu. Pengalaman positif ya, Pak. Oh, negatif iki mau. Tapi kula tetap berpikir positif, Pak. Oh, apik ya. Aja jelek ngono kuwi. Apik ya. Negatifnya apa? Heh? Negatifnya apa? Positif. Ora enek pagelaran Pak Cahyo negatif. Lah nggih kan anu to, manuk niku to peliharaan itu to, Pak. Wis saiki ngomong liyane, Nduk aja manuk ae. Ayo nggih. Bapak-bapak kabeh iki lho mesake, lho didekepi dhewe-dhewe akhire. Ayo. Ayo. Monggo Bu Manuk. Bu Kesi ayo coba ayo. Ibu. Kutute dialange sae. Ya. Hatta pakan Iki ben ditutup karo mustikane para waranggana. Mbak monggo Mbak Trihastuti Retnawati ya. Kaya Mbak Sunyani Ngijowantah. Monggo Mbak Nyah-nyoh. Dik, ngene iki awas golek Purwakanthi ra mulih awas kowe. Pangsalane ayo. Bismillah. Ayo. Kula yakin bisa melebihi niken. Wah. Saya percaya diri. Wah iya. Saya bawa pendukung niki lho. Niki lho, Pak. Pendukung niki. Sing ndi? Angkat tangan, Pak. Angkat tangan pendukung kula, Pak. Wah. Loh. Bayarannya 300 lho, Pak. Wah, iya engko kok ngawi to kuwi. Nggih. Wah iya nggih. Heeh. Ya Dik, buktekno Dik, coba kaya apa. Mas Dar. Meremo bayangno ki condong raos sing nembang ki Bu Ngatirah. Lek melek ganti ngatirin ndak? Iki. Namu. Teja Tirta. Teja Iki. Aduh. Njajal Mbak Lia sik iki ndelok karakter iki. Ayo. Aduh. Lae wong bagus. Cara biji iki 80. Ayo. Terus selanjutnya Bu Kesi. Aduh. Aduh.
lae wong bagus. Nah, 87. Nggih. Mbak Munasiroh. Ayo. Pak, kula klarifikasi sekedap nggih. Kula Dian sanes Wanda. Durung ngono klarifikasi, aku ning YouTube iku ndangku Eko Kuntadi ora masalah. Sangat gayang pagelaran Ki Eko Kuntadi. Wis ben nggih. Haduh, lae wong bagus. Tegas iki, karo sing lanang ya tegas ya ta iki. Model ngene iki. Kuwi nek karep ra kena dipenging ya ta. Ayo seneng iki. Saiki. Saiki ayo wis ta iso. Ya Bir, coba kaya apa? Aduh. Haduh, lae wong bagus. Ape 90. Nah. Ayo nang. Aduh. Ayo. Haduh, lae wong bagus. Terlalu lugu isian. Banyak cilik kok. Ayo. Ora ngerti manuk. Ayo kan. Ayo coba. Aduh, jajal perawan iki kaya apa le aduh coba ayo. Iki kan ngene. Haduh, lae wong bagus. Bocah kaya ngene bareng kan aduh wong bagus suarane apik kaya ngene. Kan malah iki wis kaya ngono. Iki sirah ya nyanyi. Ning omah sembah anak putu tutuke ngene karepmu piye? Padake lesu jemenglung apa piye? Ora senengane kok ora ngono kuwi. Remangsamu arep nesu apa piye? Nah, ra apa-apa nyaneh ya. Tutuk gur wayange tutuk ra gelem. Sinden tutuke gelem kok. Loh, Mbak Tutik urung lho, Mbak Tutik iki. Ah iki genah iki. Ayo. Ayo, adik. Aduh. Ayo, apa? Ayo. Diatur apa-apa diatur apa-apa. Aduh. Aduh. Dan larai gemes. Aduh. Ya ngangge nada to, Tik, ora aduhmu kok. Ini sudah sesuai dengan titikane Mas Darlo. Titik. Watu piye titik ya ora. Aduh Mas Dar. Ayo, aja keluar dari nada. Aduh. Iya. Pelan-pelan Mas Dar. Aduh. Terus ae lho. Ayo. Aduh. Aduh. Tik. Rene tak tutuk cempala sirahmu ora. Iki Tutuk waktu saya. nganti jabat gue kowe udah aduh. Pak Yoyo tutuk saya, Pak Yoyo tutuk saya. Ndak haram. Mau. Ayo. Ndang, sing apik. Aduh. Lae wong bagus. Wah, gendere wayahe Grendo. Ayo. Ngono kuwi lho, aku anyelku nek ngono kuwi. Aku mau diulang. Aku mau diulang, nggak mau aku mau diulang. Hah? Dari aduh. Mau diulang. Kowe karepmu piye to? Rene tak dilatih senengamu. Ya tadi diulang dari aduh. Oh ya wis karepmu ngono. Sang kabar ki wis lho bubuk lho ya. Ayo. Aduh. Helai. Lae wong bagus. Kan bagus kaya banci kok. Bagus. Saya sebenarnya itu juga banci. Nah iya. Ayo. Tak kene, ayo. Yentan Nyeneng kang wangono lindang.
Lho kan, kowe ning kene entuk hiburan to. Ora enak dalang duwe sinden koclok kaya ngono kuwi. Saya Pak. Saya Pak. Anu niki kula kecepet. Ayo kaya ngono. Bentar Pak kecepet. Ayo. Tasik Malaya piye? Ayo, Dik. Yen tan warna setina kaya setahun. Oh, Pak Dalang, tutik kudu dihukum. Dek. Pak Dalang, Ayo sampun pun Pak. kudu dihukum iki, kudu dihukum. Ser kowe arep tak pecat ning mesakne. Sampun Pak. Sampun Pak. Nggih, niki nganu Pak. Niki bener niki. Kula berjanji benar ini. Ini benar. Lillahi ta'ala ini benar satu kali lagi Mas. Biar aku nggak dipecat. Yo, wibawa. Yen tan warna setina kaya setahun. Aduh. Layak dalang-dalang kae dela itu tidur ora gelem. Pancen ya puarah. Maaf ya Pak ya. Ora apa-apa Dik, pancen ciri khas kowe ngono kuwi kok, pancen dige ngono-ngono kuwi. Saya ampun insaf Pak ya ampun Pak kecepet. Ora apa-apa, lumayan nggih nyepaki wong mendem-mendem ayo. Ah sia-sia ora. Maaf Pak Yoyo maaf. Ora apa-apa, ora masalah. Besok saya berwibawa. Oh iya. Besok. Ora apa iya. Ya saiki. Entek ta iki? Entek. Ngempet ket mau isane. Ayo. Lho kaya apa? Sik, Nduk, Birgita irung nembang kuwi. Ayo. Birgita Ayu coba ngaturne karyane Mbah Sukron. Coba kaya apa? Apa bir sini bir? Slendro Songo. Aboting katresnan. Ayo. Coba jumenengo Slendro Songo, yo. Duduk. Tuk. Lenjang. Mau nek mangkat king Surabaya acara apa, Nduk? Tadi adik wisuda, Pak. Adik wisuda. Nggih. Oh, wonten Unair. Unair, alhamdulillah. Napa gelare napa sarjana napa? Ahli gizi. Ahli gizi. Nggih. Gizi. Nggih. Tulung kon metuk itutik lek ngono. Lah Ben napa tambah hubungan- gisine. Dek kurang gizi kuwi dek iki. Ora. Iya, ben nembangi kene apik. Gizi niku yang penting itu pas 1000 hari pertama, Pak. Heeh. Berarti wis gak nutut, Pak Tuti. Wis kasep ya. Wis kasep. Iya. Oh, ya 1000 hari bar lahir kok nyewu-nyewu ora. Bar lahir bayi kuwi lho ben ora stunting ngono kae lho. Iya, syukur. Terus bablas rene. Nggih. Masyaallah perjuanganmu nganti kaya ngono kuwi. Iya. Sing ngeterke sapa rene mau? Tadi sama Kang Mas iya. Oh iya Kang Mas Larso. Iya. Kang Mas Sopir. Iya. Ora, Pak. Ora. Ya Bir, coba kaya apa Bir? Ayo, aboting katresnan. Langsung napa? Ngono gandengane kuwi yo ayo. Tutupen tutik mau ayo. Langsung bawa, Pak. Bawa. Lah, Iki cerita kok ana sambunge. napa nggih, Pak? Sikten nggih, Pak. Niki penggendere ganti. Kabar, ya. Gua kuwi to wis teko. Ayo. Dek guru ingok genset tok ayo. Bae gensete linggo pinggir dhewe. Mbok menawi nganu, Pak, mukok, Mas Der. Mukok. Lah dhek kan yo bingung iki kabeh wilahan nek sing pas karo nadane tutik kok ayo. Akhire yo kuwi Masuk angin. Kayune kuwi tak tok. Sanggan. Jarwane sulistyang warni. Tuh, ngene iki lho prasaja ning apik. Jarwane sulistyang warni
Lek tutik mending ajar, enek ajar mending ngono. Ngarepe ajar ngono. Ajan omah. Ayo. Nano. Prah kepiareng jagat raya hayu momong lair wae Hapsari suteng yang Hendra jabalan jero beda Matur nuwun kison buange kagungane Mas Udin biyen ya alumni isi Surakarta Pedalangan. Heeh, Ndarmareja. Sak panggunge ya Mas. Iki kagungane jenengan. Tulung sok nek anu nggih pas lingguhe tutik ana paku ya. Lah napa lho, Pak? Ora apa-apa, ana ben jingkat-jingkat lho. Aduh. Kalau ngalit mongso jambu kok pedhot talining tresno Monggo sak langgamipun karya Mbah Sukron Suwanda yuk aku bingung campur guyang megu mendung rasa gawe
Terima kasih Mbak Birgita Ayu Setiani sarjana seni. Wah, luar biasa mirasa. Nggih. Muga-muga ya iso melambung kaya Sesideman kaya Sri Huning dan lain sebagainya. Mergo ki tembange kepenak lan mirasa. Wis garapen kan ning Mayangkara iki apik lek sing nembang awakmu. Mergo ki ya gambarane wong sing dalam kebingungan untuk menentukan sikap. Ayo ngono kuwi. Ya Nduk, jumenengah coba kaya apa niki kan Salindri dinteni piye. Ketoke piye? Sampeyan kumpul karo Madangkara ketoke guyu terus kan mau entuk hiburan. Gitu, Pak. Itu hiburan awakmu. Nggih, Pak. Ora pengen ngejak Mbak Tutik ning Mayangkara ngono. Nggih pengen, Pak. Kok nggih apa arepe? Tiga ngopeni niku lho. Musisi-musisi. Musisi-musisi kula niku lho. Ah iya ngono kuwi. Ya, Niki ora unik-unik kok cocok. duwe karakter dhewe-dhewe ngene iki Madangkara iki. Mbak Lia klasik, Bu Kesi tegas, antep ngono kuwi. Terus Mbak Dian kuwi yen gending-gending Jawa Timuran jos. Mbak Birgita yen tembang-tembang ala sekarang. Mbak Winong yen jaranan ya apik. Mbak Tutik wah apa-apa apik rene sing guwak ayo. Ayo jos kabeh. Ayo. Nggih. Ayang-ayang Bu. Pripun? Oke, ayang-ayang. Nggih. Ngantuk to jenengan doan. Ora semangat. Ayang-ayang nggih. Iki lho kan. Enten sing anyar lho, Pak. Apa pamane? Anu sawijining dina. Wah, iki aku. Kusuma Wijaya. Hah? Kusuma Wijaya. Kusuma Pak. Wijaya. Oh, wis Sawijining lek. dina urung garap, Pak. Ayo, iya. Ayo coba kaya apa? Ayo, Kusuma Wijaya ayo. Kusumaning ratri niku lho, Pak. Sampeyan ngertos nama dereng? Ngerti. Iya. Kusumaning ati. Kuwi ta? Sanes. Sing ndi to, Nduk? Kusumaning ratri mungkin jenengan anu mang. Oh iya, kanca-kanca aman ta pisan iki. Aman ae coba kaya apa? Kusuma Wijaya. Ayo, nggih. Coba nggih diaturake. Nggih. Oleh Niken Salindri. Oke, yuk tetes.
maksudnya tembang lawas to iki? Mboten. Anyar jalan. Anyar, Pak. Gres niki, Pak. Ah, Kula nggih mboten janjian lho, Pak, kalih Madangkara. Madangkara. Oh iya. Kok iso Ini kompak sebabnya spontan. apa? Kok iso kompak sebabnya apa? Dari hati ke hati, Pak. Wah. Wis ngono kuwi ya. Pinter mbombong karo wong tua. Wong tua-tua dibombong karo niken. Ayang-ayang, yo. Anyang-anyang. Nong kancani. Ayo. Mbak Dian kancani. Ayo. Mbak Tuti kancani. Kancani turu, Mbak. Nggih. Kancani turu. Mbak Winong di kanannya Mbak Niken, terus Mbak Dian di kanannya Mbak Niken, terus Mbak Tuti nanti dicedak diesel ya. Iki tenan Pak Yoyo. Ora. Oh, Mutung ora. aku mulih lho. Aja. Jane ora kat mau nyapa. Ini rapi. Kowe dadi petok aku ora seneng. Padahal cium tangan lho. Lah kok aku mbok kon mulih ndek mau-mau niki nyapo. Aku seneng nyapa yo an. Wes sucek yo. Mulih ora ki? Aku mbok kon mulih gak? Sangoni. Yo kualik no. Lah kok iso? Kudune sampean sing nyangoni aku. Aku jalane sangu Pak Lurah. Tak utangne ya.